Jaranan Papah Gedang Dening Bangkit Imanuddin Bahri. Wis dadi adat pakulinan saben nyedaki riyaya Idul Fitri wong-wong ing perantauan pada mudik menyang desa kelairane. Kaya unine bebasan kebo bali marang kandange nganakae. Kahanan umyek uga dumadi ing omae Mbah Raharjan. Panjenengane sengaja mapag tekane anak lan putune saka Jakarta. Apa meneh wis telung tahun ora endang merga kahanane isih pagebluk. Watara jam 4 sore ana mobil mandeg. Jebul kang dianti-anti wis teka. Yaitu Nugraha sanak bojone. Mobil charteran kang ngeterake Nugraha sak kula warga banjur pamitan sawise diwenehi opah. Bagaskara kang durung wanuh karo simbae esih isin-isin. Wanci maghrib banjur buka pasa bareng-bareng. Soto pitik kampung tanpa santen kang diolahi dening Mbah Putri diharapi nganti gusis. Nugraha katon seneng amarga bisa ngrasakake olahane simboke. Mbah niki Bagaskara kepengin ngertos reyo, ujare. Loh, Bagas apa wis tau ruh reyo? Sampun pangsulane Bagas. Bocah kelas 1 SD iku cerita yen wis deleng gambar reyo ana bodine bis PO Jaya jurusan Jakarta Ponorogo kang ditumpaki mau. Mbah Raharja lan Mbah Putri padang guyu kemekelen krungu kake ceritane Bagas. Malah nalika disetelake video saka YouTube, Bagaskara bisa niro kake sawetara jogete paraga ing tari reyok. Nugraha cerita marah Bagaskara yen saben wulan Syawal mesti ana pagelaran reyok ing alun-alun Ponorogo. Malah dheweke seneng banget yen diajak bapake nonton reyok amarga ing kana uga ana pasar malam. Akeh banget dolanan ing alun-alun kota Ponorogo. Kayata dremolen, tong setan, komedi putar, lan sapanunggalane. Pak, taun iki wonten reyog? Pitakone Bagaskara. Coba nyuwun pirsa Mbah Kung. Wonten tah Kung? Ana le, sesen deluk karo kakung ya. Nggih, Kung. Bagaskara tangi esuk lan goleki simbah kakunge ing mburi omah. Mbah Raharja kang lagi makani pitik iku janji yen putune iku bakal diajak menyang
alun-alun sawise iya. Bagaskara mantuk minangka tanda sarujuk. Ing desa ne barajai syakeh bocah kang dolanan tradisional. Kayata pasar-pasaran, dakon, engklek, lobak sodor, jumritan, lan sapi turute. Kabeh iku dilakoni kanthi barengan lan ora ana sing cecongkrahan. Bocah-bocah ing kono padha rukun. Malah nalika Bagaskara arep melu dolanan, bocah-bocah mau malah acak-acak. Ayo kabeh arep disi dolanane. Mrene iki dawene dolanan panguwe Mbah Raja. Inggi Mbah, wangsulane meh bareng. Mbah Raja nggawa apa-apa gedang kang diketok saka tegalan. Godhong gedange wis dikekrek kanggo selametan megengan. Papah gedang iku digawe jaranan kanthi cara ditekuk dadi telung perangan lan diwenehi tali ing ngarep karo burine. Bagaskara nyengklak jaranan papah gedang lan taline disambirake ing pundak. Dheweke joget kaya dene penari jatilan. Mbah Raja nembangake lelagon jaranan. Wasanane tansah regeng lan bocah-bocah joget jering krakan. Kaya-kaya Mbah Raja nggak preyok ing platarane omahe. Bung, kula remen dolanan iki. Aloke Bagaskara sinambi cengklekan. Iya, iki dolanan tradisional le. Welingku aja mung seneng dolanan HP. Nanging uga kudu tepung karo dolanan tradisional lan tembang dolanan. Nanging Benjing Riyadin kula tamtu diajak dateng alun-alun ningali riyok takung. Mesti tak ajak le. Mbah Raja ngelus rambute Bagaskara kanthi kebaksih. Deweke rumangsa bombong. Wuruh putune tresna karo budaya Jawa. Pandongane muga-muga besok bisa nglestarekake budaya bangsa kang adiluhung iki.